spesial perform Tio AMK Rishe Tio AMK Production. Timur idolane arek-arek omah iki mau kata gowo. Ayo wis nyawer gak apa-apa. Engko tak jalane Mas Heru. Aja uwake nek Mas Heru kok. Ayo. Ayo Mas Heru. Nyawer Mas Heru. Ayo piye Mas Heru iki? Kalian. Mas Heru gak nyawer belas. Ayo. Oh. Oh, iya. Jos. Ayo Mbak Dwi. Kok apa sikilmu wedi reget ah mau tampil kuwi ya. Meduna. Iya.
iki lho. Arek-arek putra manunggal ya. Arek ayu-ayu. Iya. Beh. Ayo Gestar, nyawer Gestar. Iya. Oh sakake. Sewu ya oleh. Ya ngono lho. Ayo. Lah Bapak Agus bahasanya 50.000. Ayo. Oh. Iya. Ayo Gestar. Oke. Yo. Ya iki jenenge Mbok Dewor iki rek. Ya iku Mbok Dewor. Ayo Mbor. Lho gembor kitah nitih. Duwe ditokne rek. Ayo. Ayo tamase. Ayo Mas Hari. Gandenge wong sak Indosiar. Ayo ndak nyawer. Oh, ayo. Lho. Operator audio. Nah. Ndak nyawer Mas. Jos. Ayo wis nyawer kono. Oleh piro-piro oleh. Putra Manunggal. Awas. Diaturakan sugeng rawuh kalian kesenian bandeng kalian pencak silat Putra Manunggal Batu Rejo Kasembon Malang ingkang pimpinan Bapak Abdul Manan ingkang support Candy Audio Iya. spesial perform kalian DJ Zino Production. Iya. Ayo Gestar. Ngono lho. Semangat maneh. Ayo nih. Rambut api. Ya. Os. Ayo dol. Geraya-geraya opo iku ayo. Lho. Engko ae lah geraya-geraya. Ayo. Ya menak geraya-geraya ae. Dol mendol. Ayo. Iya. Awas. Ayo Gestar. Nyawer Mbak Dewi Gestar. Ah, ngono lho iki. Iya yo. Ora apa-apa Gestar, bebas. Bebas, aku bebas. Ayo. Ayo Gestar. Iya. DJ Sinyo Production. No. Awas. Iya. Iya.
Iya, inilah permainan obor yang akan ditampilkan oleh arek-arek Putra Manunggal yang dipimpin oleh Bapak Abdul Manan. Iya. Awas. Oh. Hati-hati Bil, iki geni Bil. Ayo, kenai loro. Iya. Iya. Awas. Awas, awas. Awas api. Ya. Permainan berbahaya, maka permainan ini ada anak kecil tidak boleh meniru terok. Ya. Ini adalah permainan berbahaya. Iya, awas. Oh, lo, awas. Oh, iya, awas, awas. Iya, iya. Ayo wes. Popo wes. Podo gak gowo bore. Jotosan oleh beanting ayo oleh. Ayo. Ora apa-apa.